adalah hafizil lisan, wong sing iso ngrekso kelawan lisan. Mulane landhep ning ora natoni cara nambuhan mungkin sing jenenge barang landhep kaya-kaya pesok, kaya-kaya golok, kaya-kaya samurik, kaya-kaya pedang, kaya-kaya pemes, kaya-kaya silet, dudu silet. Tapi tajamnya pedang kena tangan ake tambah ake betadin ake obate. Tajamnya golok samurai pedang kena tangan ono rumah sakite. Tapi tajamnya lidah kena ati, kemana obat harus dicari. Soyo Mbak Suki ini kagungan dawu kapanane putuku paringi siap. Mergo ngelingi payah ingkang nomor gali dereng purun dimong wis umur 1 tahun kondur ngarso dalem Allah dipun tambahi wujude dekenes mula saking bungae Mbah Putri kelawan putu wedok kapanane kenes putuku wedok slamet siap nang umur 7 tahune aku bakal nganakake pagelaran wayang kulit yo mergo saka syukure Mbah Suk kini diparingi putu ingkang sholihah Allahumma. Bab perkara nadar hukume napa boleh asalkan boten nabrak perkara syariat. Apa nama nadar niku nabrak syariat dan tidak boleh dilakoni wonten contoh ya Allah kapanane putuku wedok selamat sehat diparingi rezeki besok kapan umur 7 tahun anak aku nadar Gusti bakal nyolong pitike tonggo, bakal nyolong ayame tonggo niku baru tidak boleh. Tapi kalau niku sae monggo contone Mbah Sukini mulane Quran dawuh wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jenengan ojo kegagan duwe omong duwe dawuh duwe janji karo sapa-sapa katakan insya Allah. Perkara lesan ternyata bisa ngerubah hukum syariat. Barang halal dadi haram saged bojone dhewe wong lanang ora bisa ngeloni ora bisa menggauli gara-gara suami ngelakoni 3 perkara-perkara lesan kepada istrinya. Siji cerai, talak, pedot, pegat. Baik soreh utawa kinayah, baik itu langsung dikatakan dengan jelas ataupun samar-samar soreh dan kinayah talak. Nomor 2 wong lanang ingkang gampil dolanan sumpah serapah cara bahasa agama naminipun ila menjatuhkan sumpah kepada istrinya. Nomor 3 wong lanang ojo gampang dolanan zihar. Zihar itu nopo menyerupakan bentuk tubuh istri piyambak dengan orang-orang yang menjadi mahram. Mahram iku sapa? Ibune dhewe, anake dhewe, ponakane dhewe, bibine dhewe, Mbak Yu, Adi iku yang tergolong kepada mahram. Mahram artinya orang yang haram dinikah. Lah nek muhrim orang yang melakukan ihram. Kadang-kala kita salah kaprah arep ngarani bukan mahram dadi ini bukan muhrim. Lane barang halal dadi haram saged tapi diwalik barang haram dadi halal juga goro-goro lesan. Contohnya nopo Pak? Bapak-bapak sing nglampahi barang haram dadi halal goro-goro siji nopo ijab kabul. Ono waline, ono saksi loro sing adil, ono mahare, ono ijab kabul gara-gara omong seorang calon suami menghalalkan atas istrinya dadi halale mergo dengan lesane seorang laki-laki. Gara-gara lesan barang haram bisa jadi halal. Semana uga Mbah Sukini wong kepengin uripe tenang satu perkara dieling-eling nopo lepaskan diri kula jenengan saking perkara utang niku wong kepengin selamat kepengin bahagia satu perkara lepaskan diri kula jenengan saking perkara utang. Baik utang banda, utang duit maupun utang omong janji-janji karo tonggo utawa karo Gusti Allah wujude nadar. Mila hukume wajib tumrap Mbah Sukini nggelar acara menika saya rasa syukure Mas Anang Mbak Eni gede ageng syukure datang Allah damel acara menika mangke wonten acara bancaan utawi cara Cilacap niku kepungan. Bancaan kepungan selamatan sing intine setunggal syukur nyuwun slamet
Sapa syukur ditambah selamete. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nomor 1 landhep ora natoni lesan. Loro banter ning orang lancangi wong sing sugih kelawan ngilmune ning ora pamer karo kengilmuane. Nomor 3 wong dhuwur ning ora ngungkuli iku sapa? Wong sing sugih derajat pangkate ning ora tumindak adigang adigung adiguna. Mila al jannatu mustaqah. Swarga iku rindu. Yang pertama diantaranya adalah nopo wujude? Wujude hafizil lisan. Nomor 1 adalah wong sing iso ngrekso kelawan lesan. Terutama Mbah Sukini bayar nadare milo mangke wonten acara lebar luar nadar. Lamun menika wonten kupat, wonten uwas kuning, wonten arto receh sing mangke kula aturaken napa ta wertine. Allahumma sholli ala Muhammad. Setunggal. Nomor 2 ta'alil Quran. Wong sing dirindukan surga nomor kali adalah wong sing seneng mengkaji isining Quran. Nomor 3 mut'imil ji'an. Ji'an jamake jaiun. Jaiun iku napa? Wong sing ngelih wetenge, wong sing lapar, wong sing luwe cara bahasa Inggrise kencot. Napa? Kencot. Lapar, luwe, ngelih. Kadang-kala kita ngapunten mangkat umroh seminggu ping 7 umay nang Mekah. Mangkat umroh bolak-balik tapi tonggo kelaparan kita diam saja meneng wae mendel mawon. Justru 1 kali suapan sepiring nasi kepada yang membutuhkan yang kelaparan ganjarane ngungkuli gede, ngungkuli gawe masjid. Swarga niku napa? Tinggo kanggo wong sing kadangkala lali karo ngamale. Saking seringnya memberi kopi secangkir. Ora krasa ana tamu kopi Mas, ana tamu kopi Pak. Ora krasa justru bisa jadi sing kaya niku sing dadi tekane swarga. Berapa banyak wong ngaling ibadah tapi pamer karo ngibadahe. Nek ora difoto ora lega atine, nek ora dicekrek ora lega atine, awe karo sapa-sapa, sedekah karo sapa-sapa nek urung didokumentasi ora lega atine, akhire muspro tanpa guna. Justru ngibadah yang kadangkala kita sampai lali karo ngibadahe niku sing malah dadi ridane Allah. Ora ketang nawarake kopi, ndamelake kopi, nyoh bancaan, nyoh makanan, nyoh sego sapiring. Tapi kita sering lakoni nganti lali kita pernah memberi itu justru bisa jadi sing kaya niku dadi dalane swarga kula jenengan. Cara gampangane ngibadah ora mung kaya kae. Mboten mung niku mawon tapi sing kadang kita lupa karo kebaikan diri sendiri niku sing bakal ngantarkan swarga kula jenengan ngarsa dalem Gusti Allah. Nomor 2 ta'allil Quran. Nomor 3 mud'imil ji'an, memberikan makanan pada yang kelaparan, memberikan bantuan kepada yang membutuhkan terutama perkara pangan. Sing nomor 4 wong sing ahli swarga dirindukan swargane Allah. Nomor 4 adalah shaimina fi syahri Ramadan. Wong sing pada seneng poso ing dalem bulan Ramadan. Delo engkas kula jenengan nglampahi Ramadan akhir Februari awal Maret masyarakat 6 bulan koriban sudah masuk ing dalam bulan Ramadan. Kok yo cepet mentah Mas? Nggih, karena Ramadan itu masuknya Hijriyah. Hijriyah harinya lebih sithik ketimbang Masehi. Masehi dinane 365 tapi ne Hijriyah dinane 354. Mula semakin kesini Ramadan saya cepet. Mergo antara Masehi kalian Hijriyah bedanya 10 sampai 12 hari. Rada rene rada cepet. Mila bencang ing dalem 2020 kula jenengan di akhir Februari awal Maret sampun mlebet wulan Ramadan dan mangke ing dalam 2030 masyarakat Nambuan badhe menangi Ramadan, badhe ngontenaken Ramadan iku setahun 2 kali. Menangi utawa ngertos Ramadan niku setahun 2 kali. Kapan niku 2030? Akhir Januari ya Ramadan, akhir Desember ya Ramadan. Mergo saya mriki Ramadan saya cepet. Kenapa? Karena usia Hijriyah mung 354 hari, usia Masehi 365 hari. Saya rene saya cepet. Milo ibu-ibu terutama ingkang rin nate kosong nate bolong. Ibu kan senenge bolong. Senenge napa? Bolong.
lagi serempeng-serempenge mempengi ibadah, mempengi sholat, mempengi poso, tapi ada kalanya wong wedok mboten saged poso, mboten saged sholat. Ketika nopo? Ketika datang bulan. Lagi seneng-senenge ngaji, lagi seneng-senenge deres Quran, lagi seneng-senenge sholat, seneng-senenge poso, di stop karo Allah aja sik, mandega sik, lereno sik ketika nopo? Haid datang bulan. Milo karena mestinya ada kalanya kudu mesti mandek jenengan bolong beberapa hari. Teling-eling ibu Ramadan wingi bolong pirang dino? Apa selawe dino? Apa 26 dina? Ya Bu nggih, teling-eling karena shaimina fi syahri Ramadan, wong sing ahli swarga dirindukan swargane Allah nomor sekawan adalah wong sing padha seneng poso ngalebritane ing dalam bulan Ramadan. Mila saking perkara menika hafizil lisan Mbah Sukini nglarapaken kula pribadi nglarapaken dhateng Gusti Allah mangke-mangke wonten lebar luar nadar rasa syukure Mas Anang, rasa syukure Mbak Eni. Kita sedaya wallahu fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhihi. Gusti Allah esi gelem tetulung kelawan kulon jenengan selagine kulon jenengan senang tetulung kelawan sepodo-podo. Gusti Allah esi gelem ngijabahi donga kulon jenengan selagine kulon jenengan gelem donga-dongano lawan sepodo-podo. Milo kita kirim Fatihah ziyadah doa kepada Mas Anang Mbak Eni khususipun keluarga besar Mbah Sukini ingkang putra wayah sedaya paring wilujeng selamat sehat ados saka rupita memolo ados saka fitnah dunya fitnah alam kubur ados saka penyakit huru hara lan sanesipun kantun teng nambuhan kantun teng keluargane Mbah Sukini slamete bejane bahagia mulia dunya lan akhirat istiqomah ibadah rezeki lancar kada berkah bejah paringan ingkang husnul khatimah. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad.